Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairin nas wa ala sayyidil khadir wa Ilyas wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Hadratul Kurama, para alim, para masyayikh, khususipun dumateng ke-22 Kiai Haji Muhammad Ali Syafi'ih yang ke-20 menjadi golongan kaum santri dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Para rawuh sedaya, pada malam hari ini, singkat mawon langsung kami bacakan seluruh rangkaian acara pada malam hari ini. Mari kita buka dengan bacaan suratil Fatihah. Semoga acara pada malam hari ini benar-benar lancar, aman, dan semuanya menjadi berkah bagi kita semua. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa bijahi wa bi karamati Mbah Yai Abu Dzarrin wa usulihi wa furuhihi wa asyyakhihi wa syuyukhihi. Allahumma ja'alna lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Selanjutnya kami bacakan rangkaian acara yang kedua, yakni pembacaan ayat suci Al-Quran. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Kiai Haji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. الله ثم استقاموا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas pembacaannya disampaikan terima kasih. Melanjutkan pada acara yang ketiga, yakni sambutan atas nama panitia sekaligus dzuriyah Kiai Haji Abu Dzarin. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Kiai Muhammad Jauharul Ma'arif. Kepada Gus Arif, monggo. Wakdal dipun sumbang kaaken. Muhammadin wabihi nastashfi'u linakuna minan najihina minat dunya hatta yaumiddin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kalau hormati para masyayikh pondok pesantren dzurriyah Kiai Haji Abu Dzarin, sesepuh dzurriyah Kiai Haji Abu Dzarin ingkang kalau sampun dipun sebat secara komplit kalih Mas Kiai Haji Muhajir Khozin, mulai saking pondok pesantren ingkang paling utara Pesantren Al Ma'ruf Abu Dzakalehan sipipun ngompak dalem, matur suwun sangat ugi keamanan saking masing-masing pesantren ingkang dalu niki bertugas. Ugi sedoyo seksi konsumsi dan semuanya, terima kasih atas segala sumbangsih panjenengan, atas segala jerih payah panjenengan. Ugi matur suwun sangat dateng pihak-pihak ingkang berpartisipasi dalam penyelenggaraan kegiatan ini, ing antawisipun kegiatan ini bisa terlaksana setunggal atas partisipasi saking Yayasan Pendidikan Abu Dzarin ingkang kagungan unit pendidikan mulai saking tingkat kelompok bermain PAUD, TK, RA hingga Madrasah Aliyah. Ingkang kaping kalih saking Bank Syariah Indonesia ingkang ugi berpartisipasi dalam kegiatan ini, ugi Bravo Supermarket, terus BMTNU Ngasem kantor cabang Dander, ugi saking pemerintah Provinsi Jawa Timur ingkang ugi berpartisipasi dalam penyelenggaraan kegiatan ini. Sekali lagi terima kasih pada semua pihak yang telah membantu terlaksana kegiatan ini. Kemudian juga dari Ikatan Santri dan Alumni Pondok Pesantren Abu Dzarin Ar-Ridwan Klaten, memang Bapak Ibu penyelenggara kegiatan haul punika dipun gilir lan wonten ing taun punika dumawah giliranipun ingkang dados ketua punika dzurriyahipun Ibu Nyai Lu'luwatul Fuad, lan insyaallah wonten ing taun ngajeng ingkang dados ketua saking dzurriyahipun Nyai Hajah Barrotut Taqiyah Pondok Pesantren Sunan Bonang Fathur Rahman Ponco Paringan Tuban. Lha sing punika
Kelantan punika ingkang dados tuan rumah Pondok Pesantren Abu Dzairin Ar-Ridwan niki nggih mendapatkan dukungan penuh saking para santri dan alumni Pondok Pesantren Abu Dzairin Ar-Ridwan, para santri dan alumni pesantren-pesantren Duriyah Kiai Haji Abu Dzairin Ar-Ridwan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kawula sampaikan wonten kesempatan punika, ingkang intinipun matur nuwun atas segala partisipasi dari semua pihak sehingga kegiatan ini bisa terlaksana dengan baik, dan mohon maaf atas segala kekurangan kami baik dari panitia maupun duriyah dalam penyelenggaraan kegiatan ini. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan terima kasih. Selanjutnya untuk acara yang keempat, para rawuh kula panjenengan dugi mriki, semuanya itu tidak lepas dari pengaruh besarnya Mbah Yai Abu Dzairin. Oleh karena itu, tak kenal maka tak sayang. Tentu kula panjenengan sami pingin pirsa tos pundi seperti apa sosok beliau. Kangge sing sepuh-sepuh usia 70 tahun ke atas insya Allah menangi sebagai kenangan, tapi usia di bawahnya setidaknya tahu sosok beliau. Sehingga siapapun yang hadir pada malam hari ini, baik dari yang jamaah ataupun santri dari para duriyah, perlu mengenal seperti apa beliau Mbah Yai Abu Dzairin. Untuk itu kami persilahkan Kiai Haji Hanifuddin selaku cucu tertua untuk membacakan biografi beliau, sehingga kami semua yang hadir di sini bisa mengenal dengan baik keagungan beliau dengan rinci. Dumateng Mas Hanif pekdal lan palenggahan dipun sumenggaaken. Bertepatan kalian haulipun almarhum almarhumlah kaping swidak gangsal, perlu kangge gesang-gesangaken sesebatan tiang alim. Adidasar dawuh man ahya zikra alimin fa in asa asa sa'idan wa in mata mata sahidan. Artosipun memperingati peringatanipun tiang alim menawi tasih gesang, insya Allah dipun paringi gesang yang bahagia menawi pejah dipun kegolongan matan mati syahid. Amin Allahumma amin. Al-babul awal fin nasab. Hadratul Syekh almarhum almarfullah asli Abu Dzairin, naliko sabatani kisah haji dipun paringi seasmo as-Syekh Adnan, dipun lahirakan wonten ing dusun Sukorsyo, Bojonegoro. Nalika tahun 1900 sekawan. Nasabipun saing arah Romo, inggih punika Hadratus Syekh Abu Dzairin bin Al-Haji Umar bin Adiman
bin Sanding Ibnu binti Wali Noroyono ingkang masyhur dipun sebut Taqiyah. Ingkang tasih sugeng namung setunggal samangke. Nggih menika Bulik Barrotu Taqiyah. Sedaya sampun almarhumin mulai saking Mbah Nafisah, Mbah Dimyati, Mbah Murus. Sedaya sampun mboten wonten. Ingkang kantun setunggal yang menikah bulik kulo Barrotut Taqiyah. Hadratis Syekh Mbah Abu Dharin niko istifadatul imi dumateng pinten-pinten kiai. Anginipun mondok namun Mbah Abu Dharin niku 26 tahun. Mondoknya 26 tahun. Istifadatul imi dumateng bari para kiai. Pertama niko istifadatul imi dumateng Mbah Montolib Ngaren. Mbah Montolib Ngaren. Mbah Montolib niku mantune Mbah Rosid. Lajeng istibadah alimi dumateng Mbah Basir, Mbah Pengulu Bojonegoro. Istibadatul alimi dumateng para masayih-masayih. Termasuk gemeniko dumateng Hadratul Syekh Mbah Hasyim Asy'ari tempu ireng Tuban. Istifadatul almi dumateng Syekh Mbah Kiai Dahlan Jambes. Istifadatul almi dumateng Simbah Manap Derboyo. Niku masayeh-masayeh guru nipun Mbah Abu Dharin niku kiai-kiai sing pengpengan kiai agung. Termasuk istibatatul ini dumateng Mbah Khalil Bangkalan Madura. Nalika istibatatul ini mondok wonten Bangkalan niku panjenenganipun Mbah Abu niku belajar menika mukim wonten ing griyane para sepuh Mbah Haji Ridwan niki sebelah niki. Nalika tahun 26 niku nalika tahun 30 niku tarae Mbah Abu Dharin termasuk sing ngaos teng santri awal as-sabiqunal awalun murid Mbah Abu Dharin niku Mbah Duki asmane kalau nanti sowan mengriku Mbah Duki niku saking Jogja. Niku mondok ngaos tengene nyusup ngilmune Mbah Abu Dharin wekdal niku. Engkang insyaallah mangke badhe mau ilmu hasanah wonten ing mriki. Ya. Niku mangke. Terus riwayat-riwayat kuatah. Engkang akhlakul karimah Mbah Abu Dharin katus nok nalika tasih sugengipun didik-didik dumateng anak-anak putu dumateng para santri disiplin sekali Mbah Abu Dharin iku Masya Allah ingkang sangat dipun anjuraken dumateng santri-santri nggih menika bab jamaah niku dipun anjuraken saestu fadlan jamaah atas subuh. Malah Mbah Abu niku dawuh min alamatil ilmin nafi' as-shalatu bil jamaah. Jamaah 5 waktu. Malah panjenengane pun didik putra-putrine niku kula niku tasih menangi. Tiap jamaah subuh niku putune sing gelep kalau jamaah niku diparingi arta. Zaman biyen duwuk suku
suku niku ukon suku niku tipe niku zaman kulo salet niku. Angger gelem jamaah subuh panjenengane kondur sayang masjid. Mekatan ingkang ngaturaken mbok pilih kirang nopo kemawon sing kula sebut jenengan tenggen kula mugi kula sukane niki riwayate sejarahe tarahe tarehe Mbah Abu Dzarin manake Mbah Abu Dzarin ingkang lengkap tuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadratal Mukarramin wal Muhtaramin para alim para habaib para guru, keluarga ageng, terah Mbah Kiai Haji Abi Dzarin, saking Allah Subhanahu Wa Taala, amin, Allahumma, amin. Niki bapak-bapak, ibu-ibu, saderengipun matur, kula badhe nyuwun kesepakatan, niki sak mangke pengawasanipun, cepet-cepetan apa dangu niki. Cepat-cepatan apa dangu? Tapi kula suwun bapak-bapak kalian ibu-ibu, ampun. Wangsal-wangsal merisani jam. Ngaten nggih. Supados kula anggenipun matur waget alon-alon waton kelakon, ngremet-ngremet waton selamat, geliak-geliak waton kecanda. Ngaten nggih, Pak nggih. Ngaten nggih, Bu nggih. Amalia Hall ingkang sampun dados kebiasaan kula panjenengan sedaya menika mengko faedah ingkang kathah sanget. Ing antaisipun faedah Hall niku sing pertama zikrul maut. Eling pati. Kula panjenengan sedaya hidup di dunia ini tidak lama. Hidup di dunia ini hanya sekejap mata. Hidup yang kekal abadi adalah hidup di akhirat. Jenengan, kulo pasti akan mati. Kita semua pasti akan mati dan kita semua pasti akan meninggalkan dunia yang fana ini. Leres nawam badan, Pak. Leres nawam badan, Bu. Kulo niku kalau ingin keguyon karo kanca-kanca bergurau dengan teman-teman sekarang hidup ini cepat sekali ya. Kemarin hari Sabtu sudah mula kula kemutan setunggalipun dawuh wonten ing kitab Ibnu Aqil Sahih Samir wala tazal zakiral mauti fanisyanuhu dhalalun basira. Iku zakiral mauti wong kang eling mati. Sebab fanisyanuhu dhalalun mubinu. Sebab eling mati niku termasuk sasar sing nyoto. Sakniki-niki kathah wong sing do eling mati napa do lali mati niku Pak. Bu. Niki ibu-ibu ketinggal sekedhik, bapak-bapak ketinggal kathah. Napa teng mriki kathah dodo, Pak. Kathah sing eling mati napa kathah sing lali mati? Kathah sing lali mati nggih. Ana wong bar ngobor wong mati teng kuburan. Tekan ngomah ora salat. Onten apa mboten niku, Pak? Ana wong dodol maisan, dodol kijing tapi ora gelem ngibadah.
kata merencanakan dengan cara apa kita itu meninggal, merencanakan dengan cara apa kita itu meninggal dunia. Wong niku nak biasane nglakoni perkara sing apik, biasane sedone yo dalam keadaan apik. Kula niku gadah tangga. Tangga niku senengane salat. Gaweane salat fardu, salat sunat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Dawah niku sing teng dhuwur sumur do krungu Jogja. Nek ning Bojonegoro napa? Ning Bojonegoro ana sampeyan dik sing tansah ning atiku. Kinten-kinten sing rayu ngeten iki kon mlebu nang kuburan purun napa mboten? Mboten purun. Mula niki kula panjenengan sedaya ngamal jariah niki penting sangat. Sing pertama niku sedekoten jariyatin. Lah niki bapak-bapak, ibu-ibu, kula panjenengan sedaya niku nak dikon sedekah jariah sing gedhe, waduh abot. Pun masjid kula panjenengan sedaya ken bangun pondok pesantren. Kula panjenengan sedaya ken bangun musola, awake dhewe kon bangun panti asuhan, kula panjenengan sedaya ken bangun dalan mabot. Kadang-kadang wong infak teng masjid niku ya ming sak tekane, nggih napa mboten, Pak? Mula kula mboten setuju nek ana istilah kok wong sedekah sak ikhlase. Wong sedekah niku ya sapan trene kata santri-santrine dosami gadah murid. Masya Allah. Mula kula asring istilahke nak kapan kiai kok mulang santri niku jenengane kiai tandur. Wong nandur pari niku kan nandur panen, nandur panen, nandur panen. Leres napa mboten, Pak? Sami niku wong mulang santri niku santrine pinter, mulang santri meneh. Santrine meneh pinter, mulang santri meneh. Dadi niki estafet. Amal jariah yang tidak terputus, yang sambung terus. Niku jenenge kiai tandur. Ngono Pak Nur, STI. Suami takut istri. Wonten sing sanjang kalih kula Pak Nur jenenge DKI di bawah ketiak istri. Wonten kanca sing sanjang kalih kula Pak Nur jenengan niku hafidhil Quran tapi mboten amilil Quran. Jenengan niku apal Quran tapi jenengan niku ora ngamalke Quran. Sebab jenengan rawani ngamalke ayat fankihu ma tabalakum minan nisa masna wasulasa waruba. Kula le jawab nggih. Kula nganu ya, Pak. Kula niku nggih biasa semaan, biasa tekroran, biasa murojaah, tapi nak pas ayat niku mesti kula liwati ra tau tak waca. Sing nomor gangsal niku kiai ngawur. Dadi kiai tandur, kiai sembur, kiai tutur, kiai sumur, kiai ngawur. Niku sing sakniki tadi kathah niku kiai ngawur. Lajeng awaladen sholihin yad'ulah lan niki kula panjenengan sedaya niki, Pak. Niki penting kula panjenengan sedaya niku ndidik anak supados napa supados dados waladin sholihin yad'ulah. Supados dados anak sing ndongake tiyang cepah. Anak soleh yang mendoakan orang tua. Salah satu di antara amal jariah, amal yang pahalanya tidak terputus, sambung terus sampai hari kiamat, adalah anak yang selalu mendoakan orang tua. Anak sing soleh.
Lah niki penting, monggo kula panjenengan sedaya siapke niki generasi sing soleh-soleh, anak-anak sing soleh-soleh sing ndongake tiyang sepuh. Kula maos setunggalipun tulisane Imam Mustofa Al-Ghulayini. Tarbiyatul aulad niku wonten sing tarbiyatul aulad qoblal wiladah, wonten sing tarbiyatul aulad ba'dal wiladah. Dadi ana sing didik anak sadurunge anak niku dilahirke, ana sing didik anak sakwuse anak niku dilahirke. Didik anak sadurunge anak dilahirke niku dikawiti saka ikhtiyaruz zaujah. Saking kula panjenengan sedaya, anak-anak kula panjenengan sedaya, putu-putu kula panjenengan sedaya le milih bojo. Harus kembali kepada pedoman Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungkahul mar'atu li arbangin. Wanita itu dinikahi karena empat perkara. Karena kekayaannya, karena kecantikannya, karena kedudukannya, pangkatnya, nasabnya, dan yang keempat karena agamanya. Tapi Gusti Kanjeng Nabi ngendika akan fadfar bidatiddin taribat yadak, pilihlah wanita yang memiliki agama, sebab ketika wanita itu punya agama, insyaallah kau akan bahagia dunia akhirat. Lah niki saged tinggi panduan Pak, kula panjenengan sedaya niku milihake bojo tinggo anak, tinggo putu, pokoke sing penting niku agamane. Yang pertama li jamaliha, karena cantiknya. Cantik niku penting napa mboten, Pak? Penting nggih. Nah, apa dhewe duwe bojo rayune kadang-kadang dirasani wong biyen le golek karo merem apa piye. Paling ora yo wangun nak kapan dijak kondangan. Tapi nak kapan duwe bojo ayu tapi agamane ra kuat. Kinten-kinten marai ngelelara pikir napa mboten? Apa dhewe yo malah ming stres. Nggih napa mboten? Apa EDW kena penyakit 3S, stres, stroke, stop. Kemudian lima liha karena kekayaannya. Biasa wong Jogja niku do guyonan golek bojo sing sugih niku penting. Sebabe napa? Sebab prinsipe wong golek bojo niku melimo, madep mantep, mangan melu, maratuwa. Niki kula enggak ada singkatan mo 30. Lah niki angel lho niki. Mo 30 ki mbiyen lek ku ngapalke angel lho. Mo 30 niku napa? Madep mantep, mangan melu, maratuwa. Maratuwa masak, mantu melu mangan. Maratuwa mulya, mantu melu mukti. Maratuwa mati, mantu melu maris. Maratuwa muni-muni, mantu meringis. Maratuwa macem-macem, awas mantu minggat. Angel lho Pak niki Pak. Angel lho Bu niki Bu, mau 30 niku. Niki angel niki lek ngapalke niki. Mau 30. Tapi nggih nuwun sewu nak kapan awake dhewe duwe bojo sugih. Tapi kula panjenengan sedaya niku tidak punya kemampuan untuk mengarahkan dan mengendalikan istrinya. Dadi bojo sugih tapi kasalihah. Ya kula panjenengan sedaya ya akhire nuwun sewu awake dhewe niku ming dadi STI niku wau. Suami takut istri. Suami tak kula enggak ada tonggo niku wedi banget niku karo bojone niku wedi banget karo bojone niku karo bojone ra oleh ngerokok. Kapan ngerti bojone niku rokok langsung dibuang.
ngerti bojone rokok langsung dibuang. Tapi nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Tangga kula niku dilalah kepergok, wis ra iso buang. Akhire rokoke niku dimplok, dilek. Liha sabiha krono keturunane, krono pangkate. Wong Jawa do sami sanjang bibit, bebet, bobot. Tapi Gusti Kanjeng Nabi dawuh fadfar bidatiddin taribat yadak, pilihlah istri yang kuat agamanya. Karena ketika istri itu kuat agamanya, maka pasti engkau akan bahagia dunia dan akhirat. Mohon sause milih bojo sing apik, lajeng nggih tata carane kuatah sanget niku disebutke teng kitab napa banget. Okeh banget, termasuk nalika arep kumpul bojone kudu ndonga, anak niku kudu ditirakati, kudu diriyadoi. Saestu niku Mbah Kiai Hamid Pesuruan nggih ngendikake ngoten niku, anak kudu ditirakati, kudu diriyadoi. Mbah Kiai Khodori Tegalrejo Magelang nggih ngendikake, anak iki kudu ditirakati, kudu diriyadoi. Kula nggadah bapak. Bapak kula niku namine Mbah Kiai Sujangi. Mbah Kiai Sujangi niku bin Mbah Kiai Masduki, putra murid Simbah Kiai Haji Abidarin. Bapak kula Mbah Sujangi itu dengan segala kekurangannya, saya akui mboten wong sing sampurna kathah kekurangan, tapi nak nggon bab nirakati anak, Mbah Kiai Sujangi bapak kula niku perlu dicontoh. Ibu kula niku cerita kalih anak-anak, bapakmu Pak Sujangi iki kapan ngerti aku kok ngandut, langsung poso. Senin, Kemis, poso ayyamul bid 13, 14, 15, poso awal bulan, poso akhir bulan. Ibu ngendikake bapakmu iki durung leren le poso, sak durunge anake lahir dijenengi. Mbasan anake lahir dijenengi ge. Sami ge. Sami ge. Dadi mbasan wis bocah niku lahir, anake niku lahir dijenengi niku nembe rampung leposo. Niku bapak kula niku. Dadi niki masalah nirakati anak, masalah merehatini anak niku sampun dados tradisine para kiai-kiai lah, bapak-bapak, ibu-ibu niku ajeng prihatin nggih mboten kudu kula panjenengan sedaya niku prihatine nganggo poso awake dhewe nglanggengke jamangah nggih mboten napa-napa. Kula riyin nalika teng pondok disanjangi kalian Mbah Kiai Abdurrahman Khodori, jarene jamangah niku termasuk umur riyadhah tirakat prihatin sing paling top. Kula panjenengan sedaya prihatine maca Quran nggih saged niki. Bapak-bapak, ibu-ibu, maca Quran nggih, srekep nggih Pak nggih. Bu, maca Quran srekep nggih. Mbah Kiai Khodori Tegarjane kula maos teng tunggalipun tulisan Mbah Kiai Khodori niku ngendikake, wong iki nak kapan maca Quran kok sedina sak jus ora bakal njumplang kendile, tegese ora bakal kekurangan rejeki. Kinten-kinten ibu-ibu niku sedina sak jus nyandak napa mboten niku? Jus jambu napa jus mangga? Mbon mangke nak kapan bocah niku wis lahir, wonten ing setunggalipun hadis dipun sebataken, hakul walad alal walid ayyuhsina ismahu. Jadi
wong tua niku wajib memberikan sesuatu yang terbaik untuk anak. Ayuh sina ismahu wa yu'allimahul kitab idha aqala wa yuzawwijahu idha atroka. Kewajiban orang tua terhadap anak, yang pertama memberikan nama yang baik, yang kedua memberikan pendidikan yang baik, dan yang ketiga menikahkan apabila sudah bertemu dengan jodohnya. Yang pertama memberikan nama yang baik. Nama yang baik itu bagaimana? Imam Al-Mawardi menjelaskan nama yang baik itu nama-nama para nabi. Atau nama-nama yang disebutkan di dalam Al-Quran. Atau nama-nama yang disebutkan oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Diparingi jeneng para nabi. Utawa dikai jeneng tokoh-tokoh teng Quran, onten Luqmanul Hakim, onten Siti Maryam kapan wedok. Siti Maryam adalah wanita yang suci, yang tidak pernah disentuh oleh laki-laki, dan kesuciannya itu disebutkan di dalam Al-Quran. Dikai jeneng Siti Asiyah. Siti Asiyah niku sinten? Bojone Raja Firaun. Dia tidak silau dengan kekayaan dan kekuasaan Raja Firaun. Dia memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, "Rabbi ibnili 'indaka baitan fil jannah." Ya Allah, bangunkanlah rumah untuk kami di sisimu di surga. Kata Wes Al-Qarni, paringnya asma Juraij itu disebutkan oleh Gusti Kanjeng Nabi. Kadang-kadang tiang maringi jeneng sak niki niku ming sak kecekele, Pak. Orang memberikan nama itu disesuaikan dengan kejadian, keadaan yang terjadi ketika anak itu dilahirkan. Nuwun sewu, kula cerita teng pondok pesantren Asalafiyah panggenan kula sekitar tahun 90-an. Ana santri iki jenenge Dalso Gilut. Tak takoni Kang, kowe kok iso dijenengi Dalso Gilut ki ngopo? Nggih, Pak. Kula dijenengi Dalso Gilut. Dalso Gilut medal dina Selasa Legi wulan Mulud. 5 tahun yang lalu, ada santri yang namanya Julang. Saya tanya, "Dik, kamu kok bisa dikasih nama Julang?" "Iya, Pak. Saya dikasih nama Julang karena saya lahir jebrol perjalanan Jogja Magelang." Jogja Magelang disingkat jadi Julang. Saya itu punya saudara niku, Pak. Kula enggak ada sedulur teng daerah Kulon Progo. Jogja bagian kulon niku duwe anak pertama dijenengi Awaliyah, maknane anak pertama. Anak terakhir dijenengi Akhiriyah, maknane anak terakhir. Ternyata isih duwe anak meneh. Akhirnya bingung lenjenengi, akhirnya dijenengi Siti Zaidah, maknane anak tambahan. Tradisine awake dhewe lak ngene niku to, Pak, nggih. Memberi anak niku disesuaikan kalih kejadian, keadaan yang terjadi pada saat anak dilahirkan. Kanca teng Dewan Syariah, Bank Syariah niku wonten. Kula takoni, "Kang, anakmu ki jenenge sapa, Kang?" "Anak kula niku jenenge Jampan Marjulas." "Kok iso dijenengi Jampan Marjulas?" "Nggih, Jampan Marjulas. Jampan lahir jam 8, Marjulas Maret tanggal 17." Bon, iki lajeng. Sak niki kula mireng-mireng kosakatane paling mboten kedah kalih wonten nggih, Pak, nggih. Nggih. Niku nak cara Imam At-Tahlawi wis pokoke telu. Nggih. Aja nganti kok sampai 4, sampai 5 aja nganti. Sak niki minimal kalih nggih. Kula mireng-mireng tentang paspor, nang KTP barang mireng-mireng lho. Kula niku jarene maksimal kalih kosakatane. Yes, loro, apa telu, ning ampun ngantos 4, 5.
Masalahe nak kosakatane kathah niku nggih mesakake sing apalke niku. Teng desa kula niku wonten wong duwe jeneng sing apal ming ibune kalih kula. Mergane napa nak kula pancen tak apalke. Kula nggih bahan ceramah niku ngalor ngidul. Jenenge niku Pak Nuri. Jenenge ming Nuri, tapi kepanjangane niku Nuri Muhammadin awalu min khalifati Rahmana Sayyidin Panotogomo. Wah, tuwa banget. Wa yu'allimahul kitab idza adraka nalika idza aqala. Nalika bocah niku wis ngakal niku kula panjenengan sedaya kudu mulang Quran. Awake dhewe kudu mendidik anak tersebut supaya bisa membaca Al-Quran, supaya anak niku bisa mempelajari ilmu-ilmu agama. Lah niki penting, perane tiyang sepuh penting sangat. Niki mila monggo anak kula panjenengan sedaya niku didorong mlebu teng pesantren niku didorong. Sakniki niku masyaallah pesantren kuatah sangat dan banyak sekali pesantren-pesantren yang memiliki kualitas yang bisa diandalkan. Pondok tapi nggih pesantrene nggih gampangane sing sanate niku cetha, sanate niku jelas. Aja sampe awake dhewe nglebokke anak teng pesantren sing sanate niku mboten cetha. Masalahe kula nggih percaya sanget. Al-ilmu dinun fangdzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu itu adalah agama. Nggih, Pak nggih. Paham nggih, Bu nggih. Pondok nggih teng pondok pesantren. Insyaallah bisa diharapkan putra-putri kula panjenengan sedaya dados putra-putri ingkang salih salihah. Wau kula aturke awake dhewe salah siji kudu duwe ning. Sing pertama shadaqatin jariyatin, sing nomor kalih napa? Ilmin yuntafa'u bihi, sing nomor tiga napa? Waladin salihin yatullah. Awake dhewe kudu duwe. Pada saat kula panjenengan sedaya suwan wonten ing ngarsanipun Allah, kula panjenengan sedaya wis nyiapke putra-putra sing dididik, putra-putra sing kula panjenengan sedaya siapke, ndongake wong tuwa sehingga kuburan kula panjenengan sedaya menjadi raudhatun min riyadil jannah. Kuburane awake dhewe itu menjadi pertamanan dari pertamanan, pertamanan surga. Tidak menjadi khufratun min khufarin niran, menjadi lubang dari lubang-lubang neraka. Paham Mbak nggih? Paham Bu nggih? Lebokke teng pondok pesantren. Kaleres wonten ing panggenan kula niku nggih, alit-alitane wonten pondok pesantren niku masyaallah, wong tuwane antusias banget kepengen duwe anak sing soleh. Kadang-kadang wali santri niku kula delok potongane dadi wali santri niku mboten wangun. Dadi katoke bolong-bolong, wonten sing tatonan, wonten sing anting-antingan. Niku pasrah kalih kula Pak Nur, kula pasrah niki anak kula, kula pasrahke jenengan, jenengan kula pentah, jenengan didik, jenengan bina supados dados generasi sing soleh. Pokoke kula prinsipe swarga nunut neraka moh katut. Leres to Pak niki? Swarga nunut neraka moh katut. Wonten sing nuwun sewu lho niku. Bapake ibune non muslim pasrah. Sakniki alhamdulillah larine putri niku sampeyan hafid 30 juz. Padahal bapak ibunya seorang non muslim. Kadang-kadang wali santri niku yo ora wangun niku potongane dadi wali santri, malah nuwun sewu wonten sing terang-terangan kalih kula. Pak Nur, kula pasrah kalih jenengan. Pokoke niki anak kula kula titipke jenengan ben dadi bocah sing soleh. Tapi terus terang Pak Nur, kula niku PSK. Pekerja seks komersial. Niki anak kula kula pasrahke jenengan, kula pasrah bongkoan ben anak kula dados tiyang sing soleh. Kalih nyuwun tulung kula didongake mugi-mugi kula laris nggih.
Bon, kula panjenengan sedaya pondok kene iki insyaallah lah terakhir kula niku maos teng kitab Musnad Ahmad niku panjen anak sing soleh, sing salihah niku bakale sesok niku gandeng kula panjenengan sedaya teng swarga. Dadi wonten cerita anak sing soleh niku wis teng lawang swarga. Proses hisape niku sampun rampung. Allah dawuh udkhulul jannah, wis to kowe mlebu swarga to. Anak sing salehne mboten purun. Ya Rob, hatta yadkhula abauna wa ummahatuna. Kula dereng purun mlebu swarga. Sak derenge kula ngertos bapak kalih ibu kula munggah swarga. Akhiripun ternyata sak sampunipun ditelusuri bapak kalih ibune niku hisape niku angel, hisape bulat. Tandane wong sing ngamali abon, hisape angel, hisape bulat. Akhire bapak ibu sing hisape angel, hisape bulat niku Allah dawuh wis kae bapak karo ibune tekak kendine iki anake wis nunggu ning lawang swarga. Sak sampunipun bapake kalih ditekak, kalih ibuke niku ditekake, lajeng Allah dawuh udkhulul jannah antum wa abaukum. Wis saiki kowe karo bapakmu karo ibumu kono mlebu swarga bareng-bareng. Dadi insyaallah menawi kula panjenengan sedaya pikantuk anak ingkang soleh solihah, anak ingkang soleh solihah menika badhe mikul dhuwur mendem jero, tegese napa badhe nyuwargake tiyang sepuh. Amin Allahumma amin. Lajeng manfaate khol niku kathah banget. Kula nggih maca teng kitab-kitab niku wonten sing ngendikake niku istimangul muslimin iso kumpul dadi siji ngeten iki masyaallah. Kula panjenengan sedaya kumpul di dalam satu majelis, dan kumpul kita ini bukan karena benci, tapi kumpul kita ini karena cinta. Kumpul kula panjenengan sedaya mboten krana benci, tapi kumpul kula panjenengan sedaya karena seneng. Terutama seneng kalian almarhum almaghfurlah Simbah Kiai Haji Abi Zahid. Niki kumpul krana seneng ngeten niki insyaallah kula panjenengan sedaya dikumpulke wiwit donya ngantos tekan ke akhirat. Amin Allahumma amin. Kalau bukan karena tinta, takkan. Kalau bukan karena tinta, takkan tertulis sebuah puisi. Kalau bukan karena cinta, takkan mungkin kita berkumpul di sini. Betul no badan Pak? Betul no badan Bu? Lajeng fa'idai malih ita'am mutta'am. Kula jenengan ustaya paringi unjuan. Apa edewi diparingi panganan Tuhan ini? Masya Allah. Niki ganjaran sing gede banget niki. Lajeng malih ma'rifatu mana dibisahi bil khol. Wau sampun kula aturaken kula limatur teng mriki niki wis ming padha karo nguyahi segoro ngoten nggih Pak nggih. Padha karo belajari bebek nglangi. Luweh kemringet kalih dredeg malih kula niku ditunggoni kalian para masayih para kiai. Tapi kula niku ajeng matur ajeng minggah niku kula kelingan kalian Mbah Kiai Marzuki Lerboyo. Mbah Kiai Marzuki Lerboyo niku nek kapan pasan tanggal 15 poso santrine do mulih leng aji tetep nganggo speaker. Leng aji tetep banter nganggo speaker. Mbah Kiai Marzuki dipun tangleti. Lah santri kan padha wangsul to Mbah Kiai. Kok jenengan leng ngaji saya semangat serut nganggo speaker. Mbah Kiai Marzuki ngentikake kapan aku ngaji tak niati ngejeki awakku dhewe. Dadi niki mugi-mugi kanggo laturaken niku manfaat terutama kagem pribadi kula piyambak umumipun kagem bapak-bapak lan ibu-ibu sedaya. Amin Allahumma amin. Namung sekedhik ingkang paket kula aturaken wonten setunggalipun pangandikan khairul kalam maqalla wa dalla, sebaik-baik ucapan adalah yang sedikit dan memahamkan, saapi-api pangandikan niku
sitik sing mahamke, senajan sitik mugi-mugi mahamke, lan manfaati dumateng kula panjenengan sedaya. Niki doa penutup mangke ya ingkang sepuh mawon nggih. Monggo kula panjenengan sedaya saring-saring donga nggih. Kula ingkang donga panjenengan sedaya ingkang ngamini, mugi-mugi donga kula panjenengan sedaya dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا ولإخواننا وأخواتنا ومشايخنا وأساتذتنا وتلاميذنا وجماعتنا وسائر الجماعة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم يا الله اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واجعلنا من العلماء العاملين برحمتك يا أرحم الراحمين ربي زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله